Iku cara ngeceknya mboten. Kok ini mungkin. Ndak memang iki. Loh, iki sing. Kok mati, Pak? Oh niki. Mboten to, Mak. Oh, niku kan malek-malek. Oh, cara ngeceknya ngoten di agem tangan mawon. Oh, ngono, demek nggo tangan tok ya. Dadi banter berarti tangane anu. Nek ora nek lemah piye, Pak? Nek lemah ya kuwi macet to. Oh, macet andek ngoten nggih, agem tangan nggih. Oh, ngoten. Itu caranya ngecek perputaran. Perputaran. Bapak mesin cuci ya. Mosok bapak iku nggih jenengan sing dandani.